tegel mbak aku. Apa toh, Mas? Jadi wis mbak aku. Yalah. Pacaran karo luwak kembang kok niki. Alah, Karo awakmu aku cinta mati nek tegel mbak aku. cinta tok. Mas aku ngerti apa-apa yang berjuang kanggo kowe ngerti ora? Justru kuwi, aku lo ayu, Mas, butuh perawatan. Kowe dunia apa? Ya bener tapi kan butuh proses. Kalau ki pacaran mbek luwak kembang kok niki. Cangkemmu luwak kembang. Lunga lho. Luwak terus iso nak aku dadi sik. Ora dibondo iki rasa edan-edan cewek sik. Sing tau mulya 1000 taun janji ora ngeliya nyatane jebule apa kowe ngapusi aku membagi hatimu karo kancaku. Sorry mas wis dak mampu rasane padha wae padha remuke wis cukup semene wae dipontang pantengke kene sepek letre wis loske wae. Golekne wae. Tapi sayang Donya ki ombo, santai wae. membagi hatimu karo kancaku Kene sepek letre wis loske wae.
eman kekancanane. Scene keberapa ini? Take keberapa, scene keberapa ini? Scene akhir? Bagian apa biasanya? Iki angan waktu? Mosok ndi dah? Oh iki dah? Sing apa? Apa depan nih? Gusti Allah, manis Gusti Allah. Kimplah kok jangan teron dinanten ikas. Boleh. Manuk ngaceng dawane padha linggis ora apa-apa ireng keleng-keleng sementara nyane kinyes-kinyes. Semarang Purwodadi nek wis sayang kudu dadi. Aktif persaingi. Lanjut Sijine ki kata-katane. apa ki? Kata-katane iki. Semarang Purwodadi. Masuk. Kadung sayang ra iso dadi siji. Dah. Satunya lagi. Semarang Purwodadi. Mas kadung sayang, aku bingung meh ning ndi. Dek nasine bingung. Golek kata-kata. Wes mau berkata-kata. Kata-kata, Bos. Nah, aku Semarang Purwodadi, yang penting susunya gede. Kayak apa kayak? Suami Pak Sutri. Konten lho Mas iku mau.